Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika ala nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Dumateng para Bapak Ibu saha jamaah ingkang tansah nderekaken wonten kegiatan rutinitas di hari Senin di Padepokan Budaya Luhur punika kelawan kalian kaulo dalam majelis ilmi bageng mengajak dumateng panjenengan sami marilah kula panjenengan tansah ngaturaken raos syukur ingkang agung sak kata-kataipun dhateng zat kang maha urip punika Allah Subhanahu wa taala. Saha salam sholawat katur dhateng panjenenganipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pundi kula lan panjenengan sami Bapak Ibu mengharapaken atas sapaatanipun mugi tansah terjuraken dumateng kula lan panjenengan ingkang sami rawuh wonten ing majelis ilmi punika kanthi sedaya mugi-mugi ansal barokahipun Allah Subhanahu wa taala lan tansah niatan kula lan panjenengan sami dipencatet dening Allah Subhanahu wa taala dados amal ingkang hasanah fid dini wad dunya wal akhirah. Para jamaah thalabil ilmi ingkang kawula mulyakaken, saat ngawali ing punika kula lan panjenengan monggo sareng-sareng ngaos nggih. Sareng-sareng ngaos ora ana sing diarani wong kuwi rumangsa pinter. Wong kuwi rumangsa duweni ilmu. Wong kuwi rumangsa ngerti dhewe. Wong kuwi rumangsa bener dhewe. Niki klintuhe Bapak Ibu mila ing saat menika kanthi kawula nyuwun izin dhateng panjenengan sami mugi Allah Subhanahu wa taala atas kendhaipun paring keriduan dumateng kawula ing saat pertemuan punika mugi-mugi ndadosaken tambahan ilmu dumateng kula lan panjenengan suatu pengetahuan ugi secara lahir dan batin untuk menjadikan panduan utawi renungan dalam pengkajian diri kula lan panjenengan sami. Kanthi kawula nyobi ing saat punika maturaken kelawan salah satu maos kitab Ibu. Maos kitab ya bapak-bapak ini nyobi di dalam salebetipun
maos kita punika ingkang kawula pundhut saking kitab Kifayatul Atqiya. Niki salah satu nipun kitab punika bab perkawis ilmu tasawuf. Mugi-mugi mangke saged dipun tampi lan saged dipun pahami senaosa kula lan panjenengan nggih bab perkawis ngaos fikih wonten perkawis kitab muridipun nggih sampun mila kula kenalaken salah setunggalipun iki sami-sami bareng-bareng belajar ngaos kitab Kifayatul Atqiya. Mugi-mugi saged katampi kanthi reganipun manah kanthi kawula ucap kelawan ngawali Bismillahirrahmanirrahim. Apa to yang sing diarani kelawan nyebut iku kelawan kalimat basmalah. Bismillah kelawan nyebut asmane pangeran ira. Sapa pangeran ira? Ya kuwi Allah Subhanahu wa ta'ala kang duweni sifat kawelasan ana ing alam dunya, ugi kang kagungan welas asih wonten ing akhirat. Niku arti setiap campur-campur bahasa ini pakai biasa bahasa Indonesia pakai bahasa ngaji Jawa. Nggih, nyuwun gunging espresso saged dipun terami lan dipun pahami. Lanten punapa sedaya nika dipun awali kelawan maos basmalah. Sangat agengipun wajib kelanten kula panjenengan dengan mengawali kalimat basmalah menika salah satu bentuk nedake atau menunjukkan di dalam penghambaan diri bahwa mengakui Allah Subhanahu wa ta'ala minangkani dados sesembahanipun yang wajib kita kula panjenengan ibadahi. Mila wonten ing kitab menika dipun sebataken kalian salah setunggalipun saking pengarang kitab Kifayatul Atqiya punika niki dipun terangaken iklam rahimakallah. Mula ngertiya ing sira apa sing dadi rahime kawelasane Gusti Allah marang kawula. Kraton annahu yang bagi mungguh Allah ngendikan setune ingsun iku sayogyane likuli syari'i lawan mongko prayoga yen luwe ngerteni kelawan kalimat basmalah punika ingkang perkara kang pantes marang perkara kang dilakoni kraton nuhun hake basmalah lan hake jurusane kang dilakoni ing saat iki. Maksudnya pangucap niki nggih bilih tiyang ingkang sampun istilahipun ngucap lawan kalimat Bismillahirrahmanirrahim iki monggo diterjemahkan wonten ing kehidupan kula panjenengan sehari-hari punika Bu. Pak, dados sifat Rahman Rahim Allah niki dipun
laksanakaken kanthi amal ibadah lahir batin wonten perjalanan hidup ini sebagai kula panjenengan hamba-ipun Allah minangkani dados tugas untuk menerjemahkan Rahman Rahim Allah Subhanahu wa taala. Lah menika diwastanipun kelawan kawelasanipun pangeran menika ing atase suwiji-suwiji apa wong kang nemeni ana jerone ngetrakake ucapane bismillah kala mongko prayoganipun luwih ingkang dihin utawa ingkang dhisik niku kita estu nyumerapi wonten ing perkarane makna bismillah kala wau supados kula lan panjenengan paham ingkang saestu napa sejatose kalimah lho huruf nggih kalimah basmalah punika dan niku dipun terangake wonten kitab Kifayatul Adqiyah punika nggih. Mula monggo sami-sami supados mangke paham jika diwastani sifat basmalah punika. Lah kelawan basmalah menika kan dipun awali kelawan huruf napa? Ba. Iki menawi mangke saged anggonipun kula lan panjenengan ngertosi apa to makane ten Al-Qur'an wonten bi kalimati lah. Terus pembuka. Mane ba buka niki pembukaan kalam utawi ucapan. Terus didasari niku supados kula lan panjenengan saged berbicara. Ini karena dengan adanya huruf ba makane ba menika oleh huruf asli niku ngeten ba alif. Ba kali alif ini gandeng sejatosipun. Ning alif iku diucal kantun ba terus titik ten mandhapipun nika wonten titik ba. Lah alifipun boten kenging wonten kenging pun boten mesti alifipun wonten ngajeng. Nggih umpami isyarahipun munggipun Gusti Allah punika zat ingkang hayya qayyum. Dadi Gusti Allah punika pangeran sing maha urip tur mandiri. Terus boten bantuan apa-apa. Menawi setase merloaken bantuan kados kula lan panjenengan luwe sing butuh materi nasi kepingin bersihkan diri sing butuh banyu kepingin cara ngiyup sing butuh wit utawa griya utawa rumah. Dan ini termasuk makhluk utawi hamba. Kalau Allah boten jelas boten ayat kursi kan dingendikake Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Bahwa Allah campur-campur hanya di bahasa ini pakai biasa ceramah bahasa Indonesia ngaji kitab mungkin jenengan muligi boten paham karena bahasanya orang Jawa ini banyak campur-campur apa meneh no Malang enggak. Nggih bahasane campur-campur. Terus Allah Subhanahu wa taala punika Bapak Ibu zat ingkang maha urip. Allah la ilaha illa orang pangeran ilah
Tuhan liya mboten wonten. Kajaba sinten? Huwa dibahasaken huwa niku dia. Dia niku sinten? Al hayyum hayyum. Al-hayyum ini lebih pakai. Terus bahwa Allah itu adalah zat yang maha hidup dan berdiri sendiri, tidak memerlukan suatu bantuan. Makanya niku kalau di bahasa surat Al-Ikhlas niku patokane lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah niku nggih terus patokan pun untuk mengetahui bahwa wonten kalimat Allah menika adalah zat al-lazi. Kalau panjenengan wonten Al-Qur'an niku disebutaken al-lati laisa kamislihi. Jadi zat yang tidak bisa dipersamakan atau diperbandingkan dengan makhluk. Jadi Gusti Allah menika boten sami kali makhluk, ngaten lho. Mane wonten pengkajian kita Tufatul Mursalah wonten ketahu kita utawa takut saya ketika nika sing sifat 20 untuk pembelajaran itu kan dikenal kita wujud kita mako nika mukhalafatul khawadisi yang bina si niku dados jelas niku untuk itikad untuk kagem kula panjenengan mengimani bahwa Allah Subhanahu wa taala menika estu adalah yang maha hidup dan dia berdiri sendiri. Kula panjenengan semua yang menjadi ciptaannya ini namanya makhluk. Terus kula panjenengan betul saged jejeri Gusti Allah, om akal kula panjenengan diciptakake. Jasad niki nggih diciptakake, ati nggih diciptakake, rasa nggih diciptakake. Sedaya yang berbentuk materi niki jenenge sanes pangeran. Paham nggih? Saged diputami nggih? Understand? Matur. Panjenengan ngaten lho. Dados pemahaman kadang ngaos niku kedah dijelentrehaken. Bagaimana cara bisa diterima keterangan-keterangan sing saged dadosaken nambahi iman kula lan panjenengan. Terus niku mangkane dipun tulis salah satu pengarang kitab-kitab kados dan kitab wonten Ihya Ulumuddin secara ilmu tasawuf ataupun kitab tauhid niku wonten Jawahirul Kalami, terus Risalah Qusairiyah niku kuat sangat ataupun Al-Hikam niku kitab-kitab tasawuf menawi wonten ing perkara kitab-kitab yang secara aturan dohiriyah niku kita Fathul Qiram atau di dalam Fathul Ghaib. Ini kadang sangat yang perlu kita pelajari kesemuanya dalam ilmu-ilmu menika pemahaman supados berjalan di kula panjenengan untuk bermuamalah beribadah ini benar-benar secara lahir ditata dengan aturan hukum, dipelajari ilmu fikih, bab salate, bab wuduwe, bab posone, bab kesucian ini harus dipelajari terus dengan seksama, mboten ngawur. Kita belajarkan. Lajeng
untuk bagaimana mengetahui tentang yang batin perkara hati dan iki monggo mungkin tembiku belajar namanya kitab tasawuf supados nopo sih kula lan panjenengan kok kudu belajar kitab tasawuf niki nggih termasuk fardu ain wajib kraten niki bab perkara batin untuk mengetahui untuk memahami mangertosi perkara batin nika kados ikhlas tawadhu berakhlakul karimah terus mengetahui sifat-sifat yang kotor di dalam diri ini harus belajar di kitab-kitab tasawuf. Kalau tidak belajar di kitab tasawuf maka kita kurang paham, kurang mengetahui karena kalau bab di syariat hanya perkara yang tampak, yaitu perkara yang jasmani ini atau dohir ya amalan dohir ya kata sholat di gerakan mulai takbir sampai salam itu adalah perkara yang dohiriyah. Tapi untuk ala bidikri, wah ini untuk kekhusyuan ini memerlukan bagaimana kalau tidak belajar kitab tasawuf maka kita tidak paham untuk mengetahui daripada jihadun nafsi makanya tadi kuatan pelajaran di pondok pesantren atau di padepokan atau ya banyaklah mungkin mursyid murabi atau para guru-guru yang telah mengajarkan juga dinamakan belajar kitab tazkiyatun nafsi namanya itu jadi bisa belajar semua karena itu untuk ya keuntungannya kefadilannya apa untuk membangun diri kita sendiri jadi diri kita kula panjenengan punika tadi atau dengan pengertian-pengertian ilmu Allah yang mana telah diberikan dititipkan kepada para soleh yang sudah tataran syariatnya sudah ilmu hukumnya sudah mapan ya. Terus ilmu di dalam ilmu ketorekotannya atau untuk perjalanan suluk itu atau orang yang belajar di torekot ada namanya salik itu kalau alikam diterangkan itu juga harus kita kenal, kita ketahui, kita pelajari juga nanti bisa belajar di dalam tentang hal ilmu hakikatnya. Ini ada pelajaran semua Bu, pakai ngapunten. Terus dari ilmu kemarifatan ini perlu dipelajari supados kula lan panjenengan boten gampang nyalahaken satu antara lain. Jadi ilmu ini ada 4. 1 ilmu syariat, 2 ilmu tasawuf, 3 ilmu tentang hakikat, 4 tentang pengertian ilmu makrifat. Makanya ten hadis qudsi diterangkan di awaluddin makrifat. Di situ nggih makanya kita harus memahami ilmu ini terus supados boten clash, boten saling menyalahkan. Oh, itu belajar di dalam ilmu muamalah dohiriyah ya sudah kita hormati. Terus oh itu orang-orang torekot adalah dia memperdalam di dalam ilmu perjalanan hati. Kita harus menghormati. Terus oh itu orang-orang yang belajar di ilmu hakikat tingkatan yang untuk pada sebenarnya ya kita selalu untuk saling menghargai. Terus ada lagi yang di dalam kitab makrifat ya ada kitab Ma'rifatullah itu ada banyak sekali. Ini karena sangat Bapak Ibu dan saudara-saudara kula atau saudara-saudara kula niku yang belajar tentang ilmu kemarifatan. Tapi sedaya kala wau antara ilmu syariat, tata cara torekotnya atau hakikatnya atau marifatnya ini tidak bisa terpisahkan, satu sama lain saling berkaitan karena kita ada dohir dan ada
batin ya. Mungkin perlu sangat makanya kaulah baca sareng-sareng belajar ngaji kali bageng. Tapi bageng ini tiangnya bukan orang yang ahli yang hanya ya untuk berbagi kemampuan. Mungkin kalau bapak ibu ya ceramah, ingin bageng ceramah ya monggo mawon, atau di pernikahan atau di khitanan atau pengkajian yang lain secara umum, monggo telepon aja di nomor saya, langsung saged berhubungan. Mboten angel Bu, kita bukan pinter-pinteran, tapi kita perlu untuk penyampaian dan untuk saling berbagi. Yang penting menuju kepada jalan muamalah ini, beribadah ini kepada ridho Allah. Nanti Bapak Ibu, terus pulau awali kalau mau dengan membuka salah satu kitab, namanya kitab yang sering dikaji di Padepokan Budoyo ini. Ada satu yang saya paparkan adalah kitab Kifayatul Aqiyah secara tasawuf. Kedua juga saya kitab Al-Hikam, juga ada Tanbirul Gobinya, juga ada pengkajian secara fikihnya. Terus mungkin sakit bergabung, kalaupun ini hanya sekedar padepokan ya maaf, karena yang datang ya tua-tua, jadi saya membaca untuk yang penting ngomong sumri akeh kula jenengan iki ayo noto hati noto laku supaya bermanfaat, hidup ini menerjemahkan dalam sifat Rahman Rahim Allah dengan secara tuntunan Rasulullah. Ngaten nggih Bapak Ibu, nggih saged dengan pengkajian selanjutnya. Dan ini makanya kula namun memperkenalkan rumiyin nanti untuk seksi kedua bahwa pengkajian kitab Kifayatul Aqiyah itu terus sampai khatam. Ibu Pak siap ya, insya Allah kita berbagi, bukan dalam arti bagi adalah orang yang memamerkan, tidak, dan kita sama-sama belajar. Bahkan sampai semuanya sama. Ya, tidak ada manusia yang kita tetapkan suci di dalam dirinya kecuali hanya Rasulullah. Ya, karena Rasulullah yang dibedah dadanya, yang diambil nafsu hankoron koe. Lek kula lan panjenengan tasik wonten, makanya caranya piye ngilangi sifat hankoron atau sifat amarah yang ada di dalam diri kita, yaitu seharusnya kita belajar kepada kitab-kitab yang ada, namanya kitab Tazkiyatul Nafsi, belajar mengetahui hal-hal nafsi yang ada di diri, karena ada perkataan di dalam kitab tauhid bahwa al-insanu siri wa ana siruhu, bahwa insan atau manusia itu adalah menjadi rahasia Allah dan Allah pun menjadi rahasianya hambanya. Maka itu Bapak Ibu, mangke seksi kedua ini part 1 aja sebagai perkenalan. Nanti untuk kelanjutannya kita kaji kitab Kifayatul Aqiyah sampai kata mengatakan ingkang saged kawula aturaken, ada kurang lebihnya bagian mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nanti di part 2 atau bagian 2 mulai kita belajar mengkaji kitab Kifayatul Aqiyah, juga nanti kalau sudah khatam ganti kitab yang lainnya. Demikian ada kurang lebihnya Bapak Ibu. Terima kasih yang sama hadir di dalam padepokan untuk mengikuti ngaji bareng karo Bageng Padepokan niku YouTube. Nggih matur nuwun, kita lakunipun nyuwun bumi samudra palasami akhiru kalam itina siratal mustaqim wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki Padepokan Budaya Luhur.